lali lho. Ben melu krungu. Piye? Ampeten ta, Dik. Piye tenane? Nada tinggi terus. Mambu Meneng kok diampet. Sing penting ki mambu dadi dhuwit ngene. Wek. Tak wapuk sing mbok golek ya sing mambu kok ya. Apa aku salah? Pas sanggulku. Ora aku diganti sanggul liyane. Yen aku cerita. Lah ngawang ini apa dah? Bang Borek. Apa kapan lagi? Caritane tresno nalika biyen Dipangku. aku lan kowe Mangku kok nganten to? Dipangku kok ngono. mangku lak nang kursi ta Pak? Kuwi anu kuwi jenenge kursi Pantai kuwi. kursi pantai Dik kok kayak tak ayun kursi pantai kan kok terus diayun nah ngono ngene pangku ngene pengen pengen salah sapa ora dadi dagelan pengen